artis kita yang tercantik sendiri. Iki lho saksine. Perkenalan. Bocah rupane kok wortel bosok cantik gitu iki. Ora ngerti. Iki wis kondang ning Indosiar. Mlebu patroli. Lho, ya to. Ini wong e, Mas. Iya, iso mlebu patroli iki kriminal kok iso rumangsaku. Kondang ning Indosiar. Ya paling gak penyanyi tahu melu ning RCTI. Kemarin Indonesia Idol. Indonesia Pepsoden. Indonesia. Nah. Indonesia Idol. Kemarin Lihat itu. Ya, Berarti sama penyanyi-penyanyi Jakarta. Loh, KDI aku, Mas. The Academy. Aku Indonesian Idol. kontes dangdut tempura aku. Berarti nyanyimu karo sosis. Indosiar. Pantura, tempura, tempura. Ayo.